Iki lho, pedae kok peda. Sandale iki lho gek nyela peda rusak iki lho. Ora kena. Yo. Alah. Pak piro-piro. Kaya beh. Dotne kok yo. Kilo delokan sandal kere kaya ngene iki kere kaya ngene. Sandal kuwi. Mosok ge nganu peda semes ae rusak ora peda tiger. Akene sikilmu kuwi mbok, sikilmu. Alah. Oh, aku nih yo pengen yo ane duwe sandal awet. Dirusak. Lele Oh, iya. bola balik digenyelai Allah. motor sampai dobel ya pasti rusak. Loh, ngono kuwi. Ndang wis gak aku gak tukar sandal iki ya Allah. Ya ndang tuku to kowe iki lho ya. Gak nganti delokan to. Iki mang acara CB. Nganti delokan aku urung iso budal lho. Kok bolak-balik Iya. dipedhotne. Alah. Lah tak rasa-rasane kowe iki kok ngentekne sandal to kowe iki janano. Ya malah tak rusak pisan kaya ngene kere ngene. Iki engko kaya kila. Sandal busuk. Busuk. Ngono. Hai, gak. Kowe Bah. samu kaya ming ngono to delon sikilmu metu teko adae kuwi lho. Gowak pisan kene. Gogok. Semedhotne kowe. Kaya Dhewe kowe ora stres ya apa ora? Itulah ega, stres. oh, Pak kowe iki mau mesti mbok lok-lokne lho. Yo ben yo pancene iya, lah ngono kuwi sandal Ngene iki nek cara nganune malah dibuat. ngene iki tanggaku piye ya nesu-nesu apa ora, Bu? Ya mesti. Ngono. Ora pala gawe ayem malah gawe. Soale apa sering bengok